Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Puji syukur Gusti ingkang murbeng dumadi awit kathahipun ingkang rahmat. Mugi kawilujeng kabagyan kabegasuwarasan tansah kasaringan umat kula panjenengan sedaya. Selawat salam katepatna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Juru Pendeta Pamuji, para rawuh ingkang kula hormati saha para kadang rahim sutresna budaya ingkang bagya mulya. Kaderengipun kula matur saged kurta tangaken nami kula Nanda Nabila saking MCSN 2 Pekambilan. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngandharaken pamrentaning manah kula minangka tiyang wonten ing pagesangan. Kanthi irah-irahan pitatimih kerukunan sakoning masyarakat Babrayan. Para rawuh ingkang bagya mulya, sejatosipun wonten ing pagesangan punika kula tuwin panjenengan sampun boten nulungan minangka tiyang kita tamtu betahake tiyang sanesipun. Bab menika dadosaken menawi kerukunan sajroning pagesangan kawiwitan saking kerukunan masyarakat rumiyin. Tuladhanipun nggih saged kaliyan tangga tepalih lajeng marang masyarakat tunggal RT ngantos masyarakat tunggal desa lajeng minangka lare enom kados kula saged kaliyan muda taruna. Wonten ing jaman ingkang sarwah ewah taksih wonten tiyang ingkang gadhah pamanggih mbok bilih gesang menika boten betahaken tiyang sanes. Pakarta menika saged dipun wastani anti sosial kantah tiyang ingkang boten petang kaliyan tangga tepalih. Lajeng kami ugi tiyang ingkang boten tumut kegiatan inggihipun kegayutan kaliyan tiyang sanes samanah jumlahipun sekitar boten umum. Kula rumaos menawi perkawis punika saged dadosaken paseduluran milinipun ing masyarakat boten rumaket. Awit saking menika dasaripun karukunan mapan wonten ing rumaketan masyarakat kasebut. Para rawuh ing suku Basuki wonten ing tiyang Jawa rumaketing masyarakat menika saged ditindakake kanthi laku sakmenika. Setunggal Rabya inggih menika tumindak ingkang ramen arur-arur dumateng tiyang sanes. Tuladhanipun mbok pilih kathah nggih kanggo saged aturake monggo lajeng pasuryanipun kedah mesem supados boten njal lari anjing tiyang nggih napa boten sanesipun mbok bilih kepanggih tiyang sepuh saged matur nderek langkung Mbah satemah sakliyanipun ke Rabya ugi nuduhaken unggah-ungguh basa Jawa tumrap ing masyarakat Babrayan. Nomor kalih tandang karya inggih menika wujud tinulung ing masyarakat Babrayan. Tuladhanipun inggih menika sambatan menakake margi wisa lajeng sambatan menawi tangga tepalih wonten hajatan utawi kasripahan. Satemah sambatan menika saged nuwuhake rasa kasepuran sanajan boten sakeluarga. Lan ing nomor 3 gadah watak tepas lira kadosta ing Pancasila sila kaping 3 wonten ing sajroning masyarakat kita kedah umat dhateng sapada. Bab ingkang magepokan kalian masyarakat udah dipundhembang sesarengan kanthi musyawarah kanthi hormat marang papanggih tiyang sanes. Para rawuh ingkang bagya mulya saking bab ingkang sampun kula andhalaken ing inggil kula badhe ngamutaken mbok bilih karukunan menika ugi kawiwitan saking panggalih utawi niat kita rumit kanthi niat ingkang temenan wonten ing saben masyarakat mila karukunan kasebut saged ginayuh. Cekap semanten anggenipun kula atur sumangga sesarengan panjenengan kaliyan kula saged sesarengan mangun karukunan wonten sajroning masyarakat kanthi asanti celah agawe bubrah rukun agawe santosa. Rahayu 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 kupat bumbu santen menawi kedah lepat kula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.